janjine esuk Allah janjine esuk Selasa. Nah gini-gini pas dina Selasa malah syarat sing di Senin wis ana, syarat sing di Ahad wis ana, pas Selasa malah mbok ilangi. Nah, pas Allah janjeni kuwi sakjane nalika syaratnya wis lengkap. Nalika dina Ahad syaratmu lengkap, mergo itawadhumu wis saleh. Nggih. Tawadhuke wis saleh. Kepepete wis saleh. Melepas diri saya tidak bisa apa-apa, saya tidak mampu apa-apa, hanya Allah yang mampu. Syarat-syarat kuwi wis terpenuhi. Lho bangsa krungu bisik-bisik, ya sok Selasa tak kei kowe. Lah kok terus malik jeglek. Wah, mati do ngaku lho. Ilang to syarate. Lha nek dijanjeni kok terus jeglek metu. Mandi do ngaku. Lha niku terus menghapus syarat, malah gak sida kepepetan. Kan? Ya terus rumangsa dhewe mandi dongaku apa donga iki kekmu. Kan? Nah niki lho wong kadang-kadang ngoten niku. Dadi niku ujian. Janji dari Allah itu sebenarnya ujian untuk seberapa memancarnya keyakinanmu terhadap Allah dan melek mripat batinmu sehingga kamu terus merasa bertata krama di hadapan Allah. Itu enggak usah dijanjeni kok terselengke. Gusti Allah mbok singkur mandi itu aku. Ya padahal Gusti Allah bisa ngawasi terus. Ya pantas. Janji itu lalu tidak menjadi penyebabnya kamu lebih dekat kepada Allah, tapi justru janji dari Allah itu menyebabkan kamu berpaling dari Allah. Akhirnya syaratmu enggak terpenuhi. Nah, itu lagi. Jangan sekali-kali ragu. Jadi lek upamane gagal, aja kok apa Gusti Allah sing dicurigai lah. Janjine ora tepat Gusti Allah lho piye. Tepanggah kudu kawulane sing kalah. Wah, dongaku iki urung memenuhi syarat. Berarti aku dik wingi kok dijanjeni kok ya pas rada puncak. Gusti bar dijanjeni malah keplorot maneh. Iku tuwun ngono nggih. Nang istighfar sing akeh. Betul lagi. Sangat mungkin wa yajuzu an yakuna wuqu' dzalikal wa'di mu'allaqan ala asbabin wa syurut ista'thara al-haqqu subhanahu wa ta'ala bi ilmiha dunal 'abdi. Karena apa? Sangat mungkin terjadinya apa yang dijanjikan Allah itu masih ada ketergantungan sebab-sebab yang lain. Betul lagi? Ya, Selasa tak kei jane ana teruse. Nek pas dina Selasa kuwi bojomu pancen butuh tenan. Tapi nek esuk dina Selasa bojomu wis ora butuh, ya ora tak sembadani. Sakjane teruse ngono. Tapi wong krana ilhame leh dawuh niku ringkas. Nggih. Mboten ngono. Nggih, mboten disembadani. Tapi kok terus ngoten niku ora bakal diparingi, tetep diparingi, cuma mengke bentuke lain. Tunggale ngeten. Ini contoh yang serada gampang. Enten wong tua janjani anake le. Sok le cawu iki kowe ranking 1. Bener. Sok cawu iku kok ranking 1. Wis ta. Tak jak ngelencer ning Bali, terus ngetan sampai teko Lombok, sampai teko Bima sisan. Ngoten. Delok lah anake iki muwet rendeng. Padahal jane iku ya enek syarat sing diterusno. Nek pas ana sangme lho. Jadi kok nek ngono ne ngono lagi. Lek pas ana ngono ne jadi ana terus tapi karo wong tuwa mboten diomongne. Lah soalnya lek diomongne kok lak ngloko gitu nggih. Ngloko malah anake gak sida temenan. Kowe lek dadi juara ranking 1 sok cawu iki kowe tak jak ning Bima lewat Bali, ngelencar ning Bali, ning Lombok, saka Bima terus mulai. Jadi ana syarat pirang-pirang sing kudu diomongne ning ora diomongne lek sangune enek, lek wektune cukup, lek abahe pengajiane longgar. Nah, sajane enek ngono barang. Gari-gari dolalah niki anak kula dhewe jane sing kula ngomongne. Nah, dadi wengene niku pas ajeng kenaikan kelas 1 badhe munggah kelas 2 kula janjeni. Lah kok temenan. Srewegep sinau sampai mbalap kancane.
Itu ranking siji tenan. Cawu siji, cawu loro niku sik ranking 13. Maksud cawu 3 langsung jret ranking siji. Gurune melok kaget. Ini ngoten. Oh, kula ditagih. Puji Bang. Wah iki kula terus ono syarat sakjane leung. Tapi nggih mboten kula omongi, kula diomongi lak nglokro neh ngoten iki. Terus pokoke ngene ae. Nah, iki lek kowe njaluk liburan iki, ku ning biwane ra iso suwe. Iki kuwi ping pindho abah iki pas wulan iki padet pengajiane. Nah, ping telune adik sik cilik. Nek adike engko gak dijak sisan, engko ya mesakne. Lah nek adoh dijak saiki urung kuat, ngono lah sok rada gedhe bareng ku dijak rono bareng-bareng. Tapi kan sok liburane kan panjang sok poso. Libur panjang, poso kuwi wis ku sampean tak terno-rono nggone bulik, nggo bar nganu tak tinggal sing ngeterno rene bulik pas bodo dadi mung kono sak wulan. Lah nggih ya lah wis. Niku lek nek komunikasi lho sampean mbek Gusti Allah apa ya iso komunikasi kaya bapak ngoten. Lah niki kudu tetep husnudzon. Modale kawula, modal utama seorang hamba itu harus selalu husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi soal ijabah ini. Lek sampai husnudzone sudah, ngoten. Lek sampai apa meneh terus curiga sampai menfonis, Gusti Allah kira tepat janji, berarti jenengan wis mengurangi satu sifat dari Allah Subhanahu wa taala. Lho wis bahaya banget to. Bahaya sampai terus alah paling-paling Gusti Allah ra iso ngijabahi malah ngoten malahan. Wah, lha niku sampai iman barang coplok sampai ngoten. Jadi nalika ndonga sampai wis ana sriwing-sriwing janji, walaupun janji itu sudah ditentukan waktunya, kok sampai gak diijabahi karo Allah, artinya tidak jadi kenyataan. Jangan sekali-kali sampean suudzon dengan Allah. Tetap posisi hamba harus sampean pegang teguh. Kemungkinannya banyak sekali yang kita tidak tahu. Napa? Siji mungkin sikap kula sing berubah. Nomor loro, mungkin ada hikmah lain yang Allah tidak memberitahu. Nomor 3, mungkin waktu dijanjeni kuwi aku salah krungon. Bisa saja terjadi begitu toh nggih? Bisa saja terjadi begitu. Kan kalam Allah, janji Allah itu kan luas. Akal kula panjenengan nampa informasi kan terbatas. Nah, mungkin karena keterbatasan saya sehingga pengertian saya terhadap janji itu keliru. Pengertian terhadap janji saya itu keliru. Sangat mungkin istilah kados sing didhawuhke Syekh Abil Abbas wingi wawon niku napa? Afiyah menurut ukurane menungso karo afiyah menurut ukurane Gusti Allah mboten sami. Lah afiyah menurut ukurane menungso kan sangat terbatas. Dan afiyah menurut ukurane Allah sangat luas. Jauh berbeda antara yang luas dan yang terbatas. Dan mula fa'alal abdi an ya'rifa qadrahu wa yata'addaba ma'a rabbih wa yaskunu ilaihi fima wa'adahu bihi wa yatma'innu ilaihi wa la yatashakkaku fi dzalika wa la yatazalzalu i'tiqaduhu fihi. Seorang hamba itu harus tahu diri. Aku iki kawula, aja sampai ngoreksi, ojo sampai meneliti, apa mana sampai mencurigai, napa janjine Allah Subhanahu wa taala. Seorang hamba itu harus yakin, harus anteng, harus sukun, hatinya harus tenang, merasa yakin apa yang dijanjikan Allah itu pasti terjadi. Soal sekarang kenyataan nggak terjadi, itu pasti ada hikmah lain yang saya tidak tahu. Wa yatma'innu ilaihi, seorang hamba harus merasa anteng, selalu dekat dengan Allah. Wa la yatasakkaku fi dzalik, jangan sampai hilangnya tidak terjadinya janji itu, tidak terjadinya wa'dun itu membuat dia lalu ragu-ragu, bahkan sampai naudzubillah min dzalik, jangan sampai akidahnya pun ikut guncang hanya karena donga gak dijabahi, hanya karena mungkin harus dijanjeni ning
ora napa terjadi. Iku ampun ngantos. Ngoten. Nah, sinten sing ngeten iki keadaane famangkana ala hadzal wasfi fa huwa arifun billah salimul basirah munawwirus sarirah. Siapa yang terus tetap bertahan, nuraninya yakin akan keluasan Allah, hatinya tetap yakin atas hikmah dan kebijaksanaan Allah, walaupun apa yang dijanjikan itu tidak dinyatakan oleh Allah, dia terus yakin seyakin-yakinnya bahwa Allah tetap Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Yang sing ngoten niku jenenge wong sing mata hatinya sehat, hatinya cerah karena mendapatkan cahaya hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Lho, ngoten niku kudu diyakini. Lek sampai mboten wa illa, kalau tidak terus istiqomah, atine yakin lek Allah itu Maha Pengasih Penyayang, walaupun sudah janjinya itu tidak dijadikan oleh Allah, itu jangan sekali-kali menganggap bahwa janji itu palsu, salah. Yang salah penganggap panjenengan. Nah, nek penganggap salah niku sampean nggih pedoman, niku jenenge sampean atine becek. Hatinya tidak bersinar gelap gulita, tidak memahami posisi diri sebagai hamba, tidak memahami posisi Allah sebagai Tuhan dan Tuhan. Jadi sedaya kudu dipahami lah. Ana wong mukmin ngaku dadi wong mukmin, nuwun sewu niki donga wis ditasyakuri. Arep napa nyemplung iku ade nyemplung sawah. Tasyakuran dhisik selamatan. Malah khataman Quran, maca dalail. Terus malah gabahe niku diwacakno gisi pernorno, agek disebar. Geri-geri bangsa panen panggah dipangan tikus, ngoten. Niku aja suudzon karo Allah. Soal dipangan tikus iku lah ana hikmah liya sing aku gak ngerti. Tapi soal donga kan perintah sing wis tak lakoni. Nggih tetep marem mawon. Wis alhamdulillah wis pira-pira aku kawula ceplek, kawula cilik sing nuwun sewu, cangkeme kotor jebret iduwe diparengno donga, nyebut-nyebut asmane pangeran. Niku pun pira-pira. Betul lho nggih. Nyatane diperintah donga. Berarti lak diundang tadi kemana? Nah, nek yakin ngoten. Yakin terus bertahan. Dan itu jenenge posisi kehambaan terus sampean lampahi. Posisi ketuhanan terus panjenengan hormati. Nah niku kenikmatan yang luar biasa. Karena tidak ada sebenarnya kenikmatan yang bisa dicapai manusia yang melebihi nikmatnya memposisikan diri sebagai hamba. Sama nanti mireng manuk putar. Ku geruka. Nggih. Dadi nggih manuk puter niku. Ku geruka. Nanti kan nggih. Ini penggawean ku geruka. Kata mawon kok nggih. Digo penggawean lho. Kok ya terus napa? Krikil mara dhewe, nggih. Jagung mara dhewe. Kita banyu mara dhewe. Lha dipikir lagi, ya lucu to nggih. Geruka, nek ngono tidak lho padahal. Ngono ya kurungan apik dhewe lho. Di menungsa niku dikongkon donga niku ya pekan donga tok, ngoten lho. Udhu'uni saja kan donga tok niku wau. Jadi pas diomongi karo juragane, "No, mano, golek ku gerukakmu ping 10." Engko tak kei beras ketan ireng sak gegem ngoten. Bapane ngoten lho, gari-gari pas teko ndoto tenan tibae malah ora dikei beras ketan ireng sak gegem. Lha napa? Diganti jagung meneh neneke pas jagung. Ngoten lho nggih. Jadi janjine Allah niku mesti tepat. Dene kenapa ketepatan itu lalu berubah? Ketepatan itu lalu berubah, sing berubah jadi duduk janjine Allah. Sing berubah adalah syarat yang ditetapkan Allah untuk menjadi sebabnya penepatan janji, itu yang berubah. Ya sapa sing berubah? Menungsa. Allah mboten nate berubah kok. Sing berubah niku menungsa. Sing Allah mboten nate berubah, menungsane sing berubah. Nggih kados conto niku wau. Mungkin pas nalika ndonga sampai dijanjeni niku wau
Jane pas apik akhlake, apik tata kramane. Tetapi bangsa bar dijanjeni malah ilang tata kramane. Lah syaratnya ilang kabeh. Nek bangsa bar dijanjeni biasane sedina dadi kok nyaut manuke nggih. Ngoten niku nek ngoten tok mawon wae wis. Dikai pur, dikai macam-macam pun. Lha napa lek terus gak dikai berarti juragane ora iso ngekeki mboten, mungkin enek hikmah liya. Enek hikmah liya sing mboten dituduhne. Niki sedaya perlu dipun pahami, perlu dipun raosaken, perlu dipun yakini sing intine napa to jajane. Mulai saking bab iktimat. Nggih, sampeyan eling-eling. Mulai saking bab iktimat sampai bab tajrid, sampai bab himmah, sampai bab napa? Tajrid himmah, tajrid sampai bab niki donga niki nggih. Sampai bab sing saderenge donga dik wingi napa? Nggih, tajrid niku nggih. Nggih. Sampai bab ijtihad sing madmun nggih. Setuwa niki jane intine namung sitok jane. Napa? Sampeyan nek dadi kawula ya dadi kawula. Gusti Allah nek dadi bendara ben dadi bendara. Penggaweane bendara ben diurusi bendara, penggaweane kawula kewajiban lakonono niku tok jane. Intine sedaya wae. Termasuk bagiane kawula ndonga, bagiane kawula ikhtiar, bagiane kawula tandang, bagiane kawula duwe cita-cita, bagiane kawula niku gantung teng Allah. Niku bagiane kawula. Lah, bagiane Allah napa? Mutusi, menentukan, ngijabahi. Niku sedaya bagiane Allah. Nah, niki masing-masing saged dipahami betul. Jadi niku nggih, posisi kehambaan itu yang penting diperhatikan. Niku napa? Takwa, manut perintah, ngedoi cegah. Nek ngoten kula panjenengan saestu-estu dados kawulane Allah sing mulya. Mugi-mugi kula panjenengan dipun paringi pitulung saking Allah, saged memposisikan diri dados sampanipun ingkang sejati, saged gayuh kebahagiaan donya ngantos dumugi akhir. Kula kinten cekal semanten, monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah.